Halo Bolo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalno jenengku Muhammad Iqbal Musafa, saking kelas 12 satu, absen selawe. Lah, aku teko Jawa Bolo. Aku teko Provinsi Jawa Timur, Kabupaten Kediri, Kecamatan Kandangan, desane Bukur Bolo. Alah, Bukur cedek kene Bolo. Lah terus sapa to sing gak ngerti Kediri? Lah, Kediri. Terus biasane ku nang Jawa Timur nang ngene Kediri ku. Oh, biasanya ono nang ngone Pare. Pare iku biasanya terkenale iku wong-wong nyebute iku kampung Inggris lah. Wis ta bolo. Ngomong Pare kampung Inggris wis jelas kuwi. Areane Jawa Timur Kediri. Wah, kabupatene bolo. Nah, aku itu kok Kediri bolo. Terus ini bolo. Aku ya wong Jawa ya. Wong Jawa iku akeh unike. Terus basane barang iku wis piye ya? Kayak akeh bolo. Kayak ambek liyane iku pokoke nang kamus iku wah tenan gak nutut. Dawa kayak cara dekek kamus no akeh. Cara piye ya? Mmm, Akeh bolo pokoke. Tapi yo unik. Nah, sing ngarai wong-wong seneng lah ya unike iku mangga. Lah, iki ngene bolo. Wong Jawa iku yo tur jenenge iku unik-unik yo. Teko jenenge lho wis unik. Lah identike teko wong Jawa iku kan jenenge kan wis unik. Kadang ono sing jenenge pertama kaya sapa ya? Tukiyem. Wah, iku lek wis Jawa banget ya. Tukiyem, Juminten, Parwoto, Wahyudi. Iku wis kabeh kadang ya wis unik-unik bolo. Wong Jawa iki unik. Lah, terus tapi lek didekek cara sak momo jeneng wong Jawa iki mang lek digabungno ambek jeneng luar negeri. Yo, wis ta, gak cocok bolo, gak cocok. Sak momo kok jenenge Alexander Prawoto. Alexander Prawoto wis gak cocok bolo, wis ta gak cocok. Terus sapa yo biasane selain Alexander? Akeh bolo, akeh sing gak cocok. Iku kan wis koyo identike jenenge wong Jawa. Lah mangane wong Jawa ki terus jenenge wis unik, lah wonge ya unik. Terus sing biasane sing tak wasi teko wong Jawa iku aku njukuk siji. Bahasa basine wong Jawa. Wah, sumpah bahasa basi wes tenan. Kayak ngene. Wong Jawa ki bahasa basine iku nganu, unik sih kadang. Kayak ini. Aku ndek cerita. Iki nang ngene bis. Lah, biasane lak wong luar Jawa iku biasane lak nang ngene bis iku kan cara sak momong ngliwati wong-wong ya. Iku kan biasane kaya ning kan iki ana rong lungguh. Lah iki seumpama ana wong tuwek, lah terus iki kan kosong ge awakmu ngono. Tapi lek wong luar Jawa iku biasane iku, "Permisi Pak, numpang lewat Pak, numpang duduk ya Pak," ngono. Lah, Bolo, iku nang ngone wong Jawa iku ora ngono Bolo. Wong nang ngone wong Jawa iki sumpah, ngone wong Jawa iki ngene Bolo. Lah aku sing ndelok teko liyan-liyane tapi ya kadang nang aku bareng ya. Aku biasane ngene. Ya iki bapake ya. Lah iki nggon lungguhku. Iku dengan mek ngene tok bolo. Wah, tenan dengan mek ngene tok iki wis langsung paham kowe. Kayak ngene. Pak, wonge bales. Oh, Mas. Wis mek ngono tok bolo. Iku wis sopan termasuk iku. Tenan. Ya wis termasuk sopan sing bagian piye yo. Sopan sing bagian yo gak sopan banget yo gak. Ya pokoke bagian gak sopan banget yo diarani jek panggah sopan. Lah, tapi bolo ngene. Mbasan ngono wis pokoke tanpa permisi Pak, terus
tanpa piye ya, numpang koyo dengan kata-kata sing ngono ku. Wah, iso bolo, langsung kayak piye ya? Ya mek dengan mek ngono tok iso. Kayak mek wonge bales. Nggih, mek ngono tok wis lho. Apa meneh mangga ngene ae. Pak, Mas, Pak, wis mek ngono tok lho. Wis ngono ae terus. Lah engko iku wis kadang sampe wah, lah biasane sing ditakok-takokno ambek wong tuwek-tuwek iki nganu, ya kata-kata sing gak patek sing adoh tapi biasane takoke iku koyo piye ya? Iku rata-rata ngene, ya sing tak apa ditakoki iku kotane kotane tok rata-rata. Ora kok sak empot-empot ya kok sak empot-empote sih yo gak ya. Kok sak liyan-liyane iku. Tapi koyo piye ya? Ngene, "Ajenge ten pundi, Mas?" "Oh niki ajenge ten" oh kleru lho, duduk ngono. Kayak ngene, "Surabaya, Mas." "Kediri, Mas." "Weh, Pak." Oh, kleru lho. "Yo Surabaya, Mas." "Kediri, Pak." "Semarang, Mas." "Amanah yo." "Oh, Malang, Pak." Oh, wis mek ngono tok lho. Terus pokoke basa-basine wis mek ngono tok. Terus kadang oh iya ya, kaya ditakoki iku pertanyaan sing ya ngetara mergo awakku gedhe ya. Terus mbasen ngono, takokane kok gak patek adoh koyo ngene. "Sampean jek sekolah apa wis kuliah, Mas? Ta wis kerja?" Lak sing ditakoki aku. Lak sing aku kan areke kan ya baik, sopan ya. Gak sombong intine. Iku mesti koyo piye ya, jawabane ya penak lah. Tapi lek sing ditakoki duduk aku jelas e rada tersinggung, tapi ya wis mergo kan awake rada gedhe terus ya mosok dikira aku padahal kan cara jek sekolah hitungane lah, tapi kan mosok diarani mosok kerja rek, rai-raiku ya mosok kerja. Tak jawab lho, "Kula nggih tasik sekolah, Pak." Lah wonge ya nggumun, "Oh." Batin lah jelase wonge. Wah awak kowe sak mene jek sekolah iki lho. Wis apa lho, tenan. Kuwi pertanyaan template kuwi. Tapi jelas sing ditakoki ya gorong wis rabi apa urung ya ora mungkin bolo. Wis jelas ra mungkin. Makane iku bolo. Terus wong Jawa iku enek sing basa-basi iku piye ya? Basa-basi iku oh, lah ngene bolo. Aku tau nemoni sing ngene iki lah. Ya gak nemoni, tapi aku ya kelakon dhewe. Kelakon dhewe. Ngene bolo. Mmm, aku iku tau ya pas katene ya katene metulah koyo nang ngone pasar isuk-isuk wis umume ngeterno ibu negara. Wah, ngeterno ibuku nang ngone pasar lho. Lah iku enek tangga nang ngone ngarep iku ya wis ngombahi pakaian biasane terus ambek apa ya, ngusui beras terus ambek apa, kadang ya nyirami kembang. Lah dengan apa, aku pas wis nang ngarep iku tanggoku muni. Pas aku katene budal, "Oh, Mas Iqbal." Tak jawab, "Nggih." "Gak mampir sik, Mas?" Weh, cara aku yo aku langsung tak tekani wo, terus mbasan ngono, wonge bingung. Wonge bingung ki ngene langsungan, "Lho Mas, napa Mas sampean kok mriki?" Ngono. "Lho, terus jenengan utus mriku, terus jenengan utus mampir." Bingung wonge bolo. Lah, sing iku basa-basine wis ngono ku. Tapi lek kadang wong sing gak ngerti basa basi jelas langsung diparani, tapi aku ya paham. Terus kadang dikon, "Oh Mas mampir." "Walah nggih Bu, mpun ngapunten." Wis kadang ya aku mek ngono tok bolo.
Yo kadang yo ngapunten ya kadang yo matur nuwun, nggih pun matur nuwun, ya sing ngono iku lho. Dadi ya wis penak lah. Terus kadang cara saumpama tamu ya, cara saiki wis basa-basine tamu. Basa-basine tamune wong Jawa ki wis ngene iki lho. Kaya lak tamu ki, "Oh, gak wis ngono bolo, wis iku sik ae." Sailing aku cek elinge iku tok. Ya wis bolo, tekan kono mang jenengku Muhammad Iqbal Musyafa. Yo matur suwun wis ningali stand up iki, wis gak iso suwi-suwi lho. Aku wis bingung wisan, bingung sak kabehane. Ya wis bolo, matur suwun saking aku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.